Ya ayo ini dilumpukne kene lur kita sepil. Weh. Nah, harus melumpuk bola. Ini bola ya. Jantan semua iki, kepala hitam. Iki jantan bola, kayak jantan kayak ini. Melumpuk dari situ. Oke, sip. Pun ya, aman toh? Iki mau sing dibuka 3.500. Pak G. Nah, kilo. Oke lur, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel Marvis Official lagi lur ya. Pada kesempatan hari ini kita berada di Ngebel iki lur ya. Hari ini kita di Ngebel, Jawa Timur, Ponorogo lur ya. Seperti biasa lur, tema hari ini lur ya. Temanya iki adol wedhus sih kami kun ya. Oke. Siap dicencangi lur ya, dicencang disepil. Nah, iki lur ya. Disepil pakai ini. Untuk alamat seperti biasa kita masih di Ponorogo boleh ya. Di Ponorogo, desanya Ngebel lur ya. Hari ini yang kita lepas piro iki kok Kang? Sititokne Kang. Oh, oke. Apa-apa tuh oke lur siap-siap lur ya. Dan sebelum kita sepil-sepil ke harga, kita sepil-sepil materi ya. Betul Kang. Betul. Wah iki sing iki jan iki anu lur, minusnya sitok ora tau diguyang ketok iki lur. Ora tau diguyang iki lur. Iki. Nah, bulune diwul kayak bola. Anak rambos. Wah, anak rambos iki lho jantan sing saka nggone Mas Imam dhisik iki lho ya. Sepasang to, Pak, jantan putih naik. Mboten niku jantan sedaya. Oh, jantan. Wah, mantap lho, jantan semua iki lho ya. Biasane soalé super. Bisa lho ya. Wah, metu yo mening lho bola iki bola. Lah, awake lur. Gino lur iki lur. Iki dicencang mesti mbar ngomong ya. Kenae. Dicencang mon nggih. Ben kena nyepil Kang. Kalau ora dicencang disepil angel. Lah lur ya iki lur ya. Nah, iki calon pejantan lur ya, iki calon pejantan, calon pacak lur. Sik ben dicencang iki lur ya. Awake iki meneng. Dilumpukne mriko? Iya. Oke, siap. Kana. Kalau disepil mlakune lur. Iki lur datang lagi. Ayo rene dilumpukne kene lur kita sepil. Weh. Nah, harus melumpuk bola. Ini bola ya. Oke. Pon, oke. Sini lagi. Oke, siap lur ya. Sik karo ngenteni tali lur ya, sak sepil-sepil lur ya. Iki jantan semua iki, kepala hitam. Iki jantan bola, kayak jantan kepala merah lur. Iki lur sambil menunggu Pak Mikun lur ya. Iki kita sepil-sepil pokoknya lur ya. Oke, pun. Sis manut iki sapa-sapa kena iki. Mriki nggih. Kami kon. Nggih. Pripun? Iki kabare? Alhamdulillah sehat. Diparingi sehat nggih kami kon nggih. Oke, hari ini kita sudah silaturahmi lagi di kandang sampean kami kon nggih. Terus rencana niki pinten sing badhe dilepas kami kon? Kawan, Mas. Terus ada 4 ekor nggih? Jantan semua apa kali betina? Jantan semua. Oke, siap. Boleh kita mulai kami kon? Dari yang mana dulu kita sepil? Yang iki. Iki lho ya materi pertama yang kita sepil hari ini. Jantan iki bola ya. Iki umure pinten kami kon iki nggih? Iki 4 bulan. Umure 4 bulan bola nggih. Jantan iki anak tunggal. Nggih, anak kalih, Mas. Sampun lepas sampe lho niki kami kon. Sampun. Oh, sudah lepas kabeh bola iki ya. Sampeyan cek untuk daun telinga lur ya. Daun telinga pasung bola ya. Karena kambing ini punya keranda, untuk keranda nanti kita bahas di belakang layar ngono kambing kon nggih. Oke, siap iki lho ya. Materi pertama jantan nomor pinten mau, Kang?
4 bulan, Mas. Umurnya 4 bulan bolo iki ya, materi pertama bolo ya. Nah, kepala hitam bolo ya. Salon bahan breeding pacek iki lur ya. Materi pertama Kang kita buka di angka berapa nih Kang Mikun? Juta. Berapa? 5 juta. Kita buka di angka 5.000 lur ya iki. 5.000 bolo iki ya. Materi pertama jantan 4 bulan iki lur ya. Tak sepi. Sangler mboten Kang Mikun aman yo? Mboten aman, Mas. Nah iki. Materi pertama geser lagi sing putih Kang Mikun. Jantan 4 bulan bolo ya iki. Anak rambos jantane iki lur ya. Kang niki riyen jantane pernah ikut kontes oleh nomor piro Kang Mikun? 10, Mas. Nomor 10 nggih. Nomor 10 lur ya iki jantane iki dulu lur ya iki pernah ikut kontes. Iki pernah nomor 10 bolo iki ya. Ngetokne anak iki lur di kandange Kang Mikun sini lur ya. Oke, siap. Usul. Oke, lanjut lagi Kang Mikun nggih. Iki umurnya 4 bulan jantan jadi tunggalan ini kok nggih. Oke, siap lu dicek untuk spek pasung telinga bolo ya. Ekore der umur 4 bulan. Sing kedua iki Kang dibuka diangka pinten iki? Sami niku, Mas. Oh, sami berarti padha karo iki bolo. Iki 5.000 bolo ya. Dari kedua. Terus sing iki sing kepala merah Kang? Iki 4.000 nggih. Coba sampean pegang telingane Kang Mikun, dilurus Kang. Telinga. Nah, iki lur ya. Daun telinga, pasung bolo ya. Umurnya pinten mau umurnya? 5 bulan. Umur 5 bulan kita buka di kandangnya Kang Mikun sementara 4.000 nggih. Iki 4.000 bolo ya. Iki 4.000 iki. Materi nomor 3 kepala merah iki lur ya. TB niki kira pira Kang ya kira-kira? Ini pitu Kang ya? Sekitar itu 70-an nggih. Oke, iki materi ketiga iki. 4.000 bolo iki ya. Iki. Geser sing iki Kang. Sing materi terakhir. Iki betiran apa jantan? Oh, jantan juga iki bolo. Weh, sayangnya kira tahu digoyang bolo iki bolo. Sayangnya ora tahu digoyang. dereng apes jane. Oh, ngoten nggih. Iki niki anak rambos, sami nggih. Niki anak rambut. Niki anak rambos. Oh iya anak rambos juga bolo ya. Jantan. Iki anu lur kemarin ada request lur ya, ada request mencari calon pejantan sing duwe alis ya, tak redikan ki lur. Ini duwe alis ya ki. Spek telinga sampai nilai sendiri bolo ya iki. Iki umure pinten bawa karulan nggih? 3,5 kilo ya. Sayang rata digoyang lur iki. Terus sing materi ini ki Kang dibuka pinten kami Kon? 3,5 bolo. Masih bisa kita kurangi gitu ya ki. Nah iki. Nah. Berarti enten sekawan nggih Kang Gun nggih. Enten sekawan lur ya. Tapi kula ningali jantane Kang, rambos sih kaya apa to? Rambos saiki. Ben ngerti jantane, ben tertarik. Ditokne ta Kang? Ditokne ya ora apa-apa. Ngamuk Kang kok. Tak dudohne jantane lho ya sing. Jadi bapakane kalau bolo sing dikeluarne kalau bolo ya kae. Tak sepene sisan. Kang jero kandang iki babon-babone enten mboten Kang? Sing dilepas. Ditokne to. Maksudnya sing dilepas enten mboten? Mboten enten. Mboten enten. Mboten enten. Oke, sing dhewe anu Kang ya, breeding dhewe Kang ya. Oke. Aku penasaran lho iki ngene rambos lho iki lho ya. Iki dulu ambilnya dari tempatnya Mas Imam iki Kang Mikun ya. Mas. Nah, iki dulu ambilnya ya lumayan fantastis iki lho. Ah, lho rambos iki lho. Alon. Ya galah. Kilo bolo. Sampai cencang Kang, kok nubri kae Kang? Sampai cencang. Gak apa-apa. Nah, iki lho ya, materi yang kita lepas ini anak rambos. Ya rambos iki bolo ya. Iki calonnya dilepas ora ya? Mboten niku. Maskot sendiri nggih. Oke, lho ya iki. Iki bolo ya rambos pejantan dari kandang sini keluarkan cetak-cetakan iki lho yang kita lepas lho ya iki lho ya. Dulu ini pernah ikut kontes lho ya rambos lho ya. Pernah ikut kontes ini nomor 10 bolo ya. Anakmu, Mbok. Pakai syukur sungune kegak daftar. Iki mi arep anu lho, arep ngetokne jantane lho ya. Nah, lho ya. Jadi yang kita lepas hari ini di kandangnya kami kan ada 4 jantan semua.
Iki jantane tak sepil lho ya, rambos apa Kang ya? Nah, tapi rambos orang dilepas ta Kang? Iki di jantan dhewe ya. Iki tak lumpukne iki tak sepil lho ya, iki tak lumpukne ning kene. Iki regane mau tak sepil kabeh lho ya. Sing kae 5.000 lho, kae 5.000. Kae 3,5 lho ya, kae 3,5 iki 5.000 neh. Iki anakane rambos iki dilumpukne nang kene bolo ya. Iki bolo ya. Lah ini kan aman mending malahan. Oke, sip. Pun Kang ya, aman toh? Pun, aman. Oke, lur dimasukne lur ya. Dimasukne karena iki wektune isawan arep udan lur ya. Ih. Deng disape? Oh, tapi ini damel anu Kang. Maksudnya bantuan dot mboten? Mboten nggih. Langsung sundul nggih. Nggih, lur. Oh, babone niki Kang nggih. Induke iki lur. Wah, jumbo pol iki lur, induke lur. Iki sing rego 3,5 mau lur ya, iki. Nah, kae. Sing 3,5 iki babone lur. Nah, sing mi to. Oh iya, masih mie ya Kang ya. Aman kerasa lur mama ya? Aman. Kita sepilisan babone lur. Oke. Pun, top sip. Iki yang kepala merah ini jero iki. Nggih niku wedok. Dijual mboten iki? Mboten. Gede, Mas. Tuh, disepil kabeh, mlakune ben ketok lek sehat kalau. Iki mau kandange etan ya? Yo. Ya iki dilebokne lur. Niki nggih anu mboten damel bantuan sudot. Mboten. Oh, dot napa Kang susune biasane jam banturane Kang? Kalfolak. Oke, kalfolak iki lur bantuane lur ya. Oke, Mas. Siap. Kandangnya sederhana lho, tapi isinya luar biasa lho. Biasa Mas. Ijan awak ijan mening iki bola. Istimewa iki bola anak-anak. Sip. Nah, aku ganti bapak itu sepil neh lho iki lho. Aku mau pengen ngupas rambut iki lho bola. Berarti cemple lur ya yang kita lepas di kandangnya Pak Mikun iki bapak niki Kang Mikun nggih. Di kandang sini umurnya sampai pinsan niki Kang Mikun? 8 bulan di sini, Mas. Niki 8 bulan. Nggih itu saya kula mendhet teng mriko 11 bulan. Heeh, iki bolo ya. Kang iki aku pengen ngerti sampe kan kambing ketok Kang sing duwe ra ketok ra jos iki lah iki lho sing duwe iki lho lur ya. Kang iki ambil dulu berapa ya Kang Mikun? 15, Mas. 15 juta. Iki lho. Tapi di sini sudah keluarkan cetakan kami kun ya. Keluarkan cetakan pokoknya sapi-api lah lur intine sing didol mau lur ya iki lur ya. Tapi untuk sementara niki dereng dilepas kami kun nggih. Untuk maskot kandang kalau kami kun ya. Iki lur iki dikasih nama Rambos. Rambos ini kalau anak apa mau Kang? Oscar. Anak Oscar lur ya. Jadi yang kita lepas sempat-sempat tadi putune Oscar iki anak Oscar lur ya. Iki dulu ambilnya 15 juta dari kandangnya Mas Imam iki lur ya iki. 11 bulan. Umur 11 bulan ini tak sepil sisan lho ya. Bapak ini iki bolo ya. Tapi untuk sementara belum ada niatan untuk dijual Kang Mikun nggih. Untuk calon maskot iki lur iki. Sip. Yo, cetok aku pengen ini aku. Ya teko aku lur. Aku pengen teko jantan di rumah. Anu Kang iki pernah ada penawaran Kang terakhir? Pernah ditawar berapa Kang? Ini gitu. Nggih. Sering pernah. Mari yo rong niatan jar didol Kang Mikun ya. Anu Mas deh. Sik dingge anu dhewe mari Kang ya. Jambak. Heeh, oke. Bus. Bus. Oke, sampun Kang Mikun nggih. Berarti yang kita lepas hari ini ada 4 ekor Kang Mikun nggih. Sampun matur suwun Kang Mikun nggih. Mugi-mugi enten sing salot. Iso salote cedekan kene lah ngono nggih Kang Mikun nggih. Oke, siap lur ya.
Oke lur, sudah kita sepil semua. Hari ini yang kita lepas ada 4 ekor lur ya. Ada 4 ekor jantan semua. Lur umure ini ki patang sasinan bolo ya. Umure patang sasi ki anake Rambos. Rambos iki kerandai iki apa ya Kang? Sampe ngerti Kang? Oscar nggih. Oscar. Lek Rambos anak Oscar. Berarti iki putune. Putune Oscar lur iki lur ya iki. Ya iki lur ya. Mulai dari sini lur ya tadi kita buka di angka iki 5.000 iki bolo ya, iki 5.000. Terus kae 5.000 sing kae bolo ya. Terus sing iki sing gribul iki 3.500 lur iki lur ya. Iki 3.500. Terus sing kae sing ndas abang ke 4.000 lur ya. Nah iki mau nego napa nate, Bang? Sing niku. Sing pundi? Loro niku lho Mas. Sing 3.5 niki nego. Iki 3.5 nego. Terus sing pundi sing nego? Sing ndas abang nego iki lur ya. Nah, iki ndas abange nego iki lur ya. Ingat loro tok. Heeh, iki lur ya. Berarti sing dilepas hanya 4 ekor Kang Unkun nggih. Sing jero kandang direnten-enten malih to. Oke lur ya, mungkin seperti itu lur ya. Nanti bisa langsung cek kandang di kandangnya kami kun untuk nomor telepon nanti akan kasihkan di layar video bolo ya. Untuk alamat masih di Desa Ngebel lur ya, Kecamatan Ngebel. Dukanin Jawa, Ponorogo, Jawa Timur lur ya. Hari ini ada 4 ekor yang kita lepas. Mungkin seperti itu, ada kurang lebihnya dari Marvis Official lur. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, kita akhiri. Selamat siang kira kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.